operator. Terima kasih. Yo tak nikmati nek rumah cah nek lep nggih nggih nuwun panjenenganipun Mbak Ani nggih selamat malam buat Mbak Ani yang punya Dro Kilo Kedua Bojonegoro nggih selamat Mbak Ani selamat malam menonton dan live streaming Bu Warina Warung Kering Gedung Kering Lamongan semangat Pak semoga paringi sehat amin ya buat Ibu Warina yang punya warung kering malam menonton lewat live streaming Bapak Kanan Banpol Kambangan ya halo Kambangan Ibang Lamongan ya sebat balik Bapak Kanan wonten halo Kambangan Ibang Lamongan berangkat ayo padha midhangetno beritane Bapak para praja nyata kanggo warga sing ana desa Aja
kiser sabar lan anane marang wong kang ditresnane godhong ning derep tekiler komande ayo kanca sing prayen lo marang samubarang najan katon prasaja ning yaktining iku durung kanyatan berepot ciek kudu dititi aja penjerone maka piye kodok sabar marang tomendake lilakno aku pamit mulih mesti kala yen dudu jodone antok suleh wong kang bisa nglateni sirane najan abot jroning atiku ninggal mangkang tak tresnani aku iki mung satremo lapai moksa atura benci kari ora arjo dan di wong bisa mok loro. Lah iki ayo Dang. Oh wakil mah. Iki wong papat bisa wong loro lho ya. Iya. Iborong wong papat sing ini kelihatan apa Jibon Mas Cailan Panglimane Rayap Alas Garaman ya sebenarnya dua Mas Cailan Panglimane Rayap Alas Garaman Lamongan terima kasih aku pengen turban Bapak Rena salamnya ke Mas Yunus sing lagi atur bakso matur suwun bakso
rasane muantep jan gerak tenan. Sayang aku seribu sayang, tak cinta cintaku sejuta cinta, rinduku seratus rindu. Wong ayu kapan bisa ketemu, wong teges anti-anti. atuh Dik Sakit Mas, peret sok kapan bisa nyawiji cinta-cinta aku cintaku sejuta cinta. Upama aku ra wedi dosa lara tak wales lara, nanging tatu sing tak tampa atiku iki ora mentala. Upama atiku iki ora tresno, aku lila kowe nyanding wanita liya. Nanging tresno sing tak jaga kowe milih wanita liya. Apa
ngurmatno atiku rezeki teko mak jadar mak jadar mak jadar dan kencamane jek esok rezekine kok wis klumpuk ya iya kok tambah ngapunten awit iki wis libur. Yo salam kanggo Mas Yunus sing lagi atol bakso nggih. Aduh mantap panjenengan Mas Yunus. Selamat malam. Makarya sing lebih atol bakso nggih. Baksone muatep sian nyegrak nggih saking Bapak Rena Kampak Model. Pak Sarul Sumber Wungu. Sarul Sumber Wungu. Madem-madem berungu.
pula iki. Oh iya. Oh yeah. Lali tenan tonjek kan mau janji neng terminal modo liramu tak anteni Neng alon-alon tak anteni terminal stasiun tau bengi nadyan setahun tak anteni tresnamu sing tak gondeli lali tenan tonjek kan mau janji dijajani lambu alun desa iki lali tenan tonjek kan mau janji ning terminal stasiun tak anteni Neng alun-alun tak anteni terminal stasiun tak goleki nadyan setahun tak anteni tresnamu sing tak gondeli lali tenan tonjek kon mau janji ning terminal stasiun kon ku ngenteni hati tak angrembaka saindenge jagat raya sasana pandang temes rasa triyone bangsa budi luhur pawukir bareng kita sedaya rineksa kapribadhen karukunaning sesami ilang cahyane angsanya sinangle es hatrate es hatrate Satya hati terate jaya hati terate angramoko saindenge jagat raya sasana pandang teres rasa triyone bangsa budi luhur pawukir traring kita sedaya rineksa kapribadhen karukunaning sesami ilang cahyane penuh sinang lenyek es hatrate Satya hati terate jaya umpama
satu lagi, dua lagi, ayo. Ayo Mas Bro. Ayo, segera mlebu tulisan maring ini. Dilanjut, saya bang meja 5. Rombongannya Arayap Alas. Geraman, di Betaloro. Ayo dang, urung bisa belah lho. Wakil lho. Ayo Mas, dua-dua. Ini buat saya wewe diwonataraken Pak Novi Jendon Raya Pelas Jendon. Nggih. Kawasan Majenor Rapat nggih Pak Novi Jendon Raya Pelas Jendon. Nggih matur nuwun. Mas Omek los pokoke cak nggih. Los Mas Omek dibantu nggih. Matur nuwun. Setopan Mas. Boleh setopan toh. Nggih. Lane putih-putih kuburan apa di Kewi ngono pocongan. kok medeni wae. Pocongan Mas, aku ya wedi kok. Gandala gandul ora sarungan apa di Kula kan
pramugari Sumantri. Jenenge Kates Thailand. Kates sok Mas. Kates. Nggih. Lane terus minal minul ora kotangan apa dik Kuwi jenenge kentongan. Kendal gandul warna-warna ya dik ya Iya Mas. iki jambu kae nongkong Gandul-gandul pancen nikmat ya Mas ya. adik ya Ana iya terang ana teman. takon maneh ya dik ya Monggo Mas, nggih takon napa? gondal gandul manggon ana kuping Niki nggih. kuwi lho dik apa dik Iki ngono anteng anteng. apik Gondal gandul sing pean gawa. abaya iki dik Iki napa Mas? iki kecike jagonge wong rebula Ya kok sampean gawa? telah kok gede dawa Gedhe dewe iku ya adik pawakanmu. blantrong to gak Atas kaku iku yang kawanmu dalan siji sing dadi lewatanmu ana ngalah iku ya watakmu. asik Saben dina atuh dik tansah nyambut gawe gandeng ranteng karep pasengane yen sinawang yo katon rukune seger tak priya iku sepur sing dadi arane sepur alat transportasi dalane ya dik kami teko wasi atuh dik Melayu bentar muka hati-hati keselamatan dadi nomor siji kowe sepur mbok aja sembrono ngelingono sing mbok gawa para manungsa sing prayitna uga lan waspada keselamatan kang kudu dijaga. salam buat Bapak Aldo Gudang Lebak saking Bapak Nopi Dasim Gudang Lebak ya. Yes, bisa balik lagi Pak Aldo Gudang Lebak. Selamat malam. Ki, kata lumayan Bapak Nanda. Yang sing duwe Lebak motor juga selamat malam. Nah, sabar bos. Ketok eko dewi ya. Kari karo Pak RT Mas. Assalamualaikum Bapak Nanda. Yang sing Gudang Lebak. Salame atuh ki.
gawe melu simak aku durung bayaran mak dongamu mati tenan diijabai marang Gusti Pangeran kaya ngene rasane wong ora duwe apa to nak kaya ngene rasane wong ora duwe duwe pisan diejek karo kancane ana kubur kuwi akeh manggoda kula kaprenan kecengking padha mara ana setan membo-membo dadi prawan beno krasane ana kuburan ning akhirat ora ana londo kupat ning akhirat ora ana sitir lewat terus ana akhirat ora ana sego berkat ana ning kudune malaikat kowe pancen keren lek koyo bekas pacarku piye iman tenan keren ngomong kanggo obralan ngobrol janji lek durung mesti uripmu mulya mula mbak sinden wis kandha ayo melu mulih ning iso ngewangi gawe foto menek klopo nek ceblok loro ngewangi gawe foto menek apa nek ceblok loro ngewangi gawe foto menek klopo ceblok loro Jangan gawe foto menek klopo nibani rondo tur kon moda di presiden dipaksa mudhun parlemen jare kasus ngono jare kasus ngene ning ra ono nyatane dadi lawan politik orde baru dadi korban ambisi reforma palsu nadyan cacap netramu nanging ngerti batinmu ngendi kucing ngendi asu LSM apa partai ormas apa mung RT sing penting tumindake kelingan welingmu sing prasaja
dikandung kita tetap setia, tetap setia, tetap setia membela negara kita, kita tetap setia, tetap setia membela negara kita. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka nusangan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia merdeka. Sekali merdeka tetap merdeka, lama ayam masih dikandung badan kita tetap setia, tetap setia membela negara kita, kita tetap setia, tetap setia membela negara kita, kita tetap setia, tetap setia membela negara kita, kita tetap setia, tetap setia, tetap membela negara kita. Cih, kita tekan oleh terban Pak Pri juruk priben dulu Lamongan guys. Kita Pak Pri juruk priben dulu Lamongan. Pak Endri Kemat, salam buat Mbak Yanti. Ngotot cemplong ya. Nah, Mbak Yanti yang salam saking Pak Endri Kemat. Selamat malam. Ya malam. Sukri salam kanggo masyarakat Gondang saking kula Mbah Bayan Gondang suwun.
gending kita gandeng Jawa akrab Sunda parae yang tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ora mentolo umpama aku ora duwe rasa aku lilo kowe nyake wong liya nanging hatiku wis kadung tresno wanita liya
lor gunung Rama ramane janur gunung ukuran pondarbe
sedang dhuwur
stadion Surajaya alon-alon ing tengah